kaget. Ini kita ini bojo ra gelem nyambut gawe. Duwe anak imek Batak. Lupa kok ini. Oh, tak kumbing isi. Kurang, jadi anakmu aman bulan mana iki? Tapi ya tau Pak sing cana mau satu di bawah. Ya wis nek ono bawa ngene itu bulan-bulan kono. Terus tak tinggal ning mburi sik. Oh. Wah, koyo apa wedo iki tak penak. Yun! Oi! Aruh matamu ini kok ini. Pak Ida dah, Pak. Yang turun kono, turun. Oke. Yunda. Yun. Yun. Hei, Yunda. Sorry. Apa ini? Saya tengah Arab saya. Rau. Ya, Apa? tengah Arab di saya. Oke. Oke. Yes, Pak. Nanti wong juga. Angin dulu tak buka. Nanti tak bisa. Omahmu ya wani sumen jenis. Wah, lo ket tahun piro to le? Ini pengen GS. GS enak. Ya SRS lo nyuruh main aku ya Yunda. Nanti Nang guri kono sah-sah paling. suwimen to Yundai. Nah yo Udah suwimen to Yun. Aku ki ngenteni Yun. Yunda rapo ora apa jane kayak sewing. Ngising. Wah, yo Jo, ese Pak. Wah. Turu suwe. Lah, entar nyam karo wong tuwek ngono. Bos, asli. Dombe Jo. Dombe dombe. Iki aja ora enak Jo. Cok karo wong tuwek ra Anyar Jo. depan 14. Bener Pak. Piye to le nek ngombe es iki? Pertama lagi nyawang sampean kecut Pak. Kowe ki anake sapa to le? Coba Pak mau sembunyi Jo. Malah runyam karo Eni. wong tuwek. Ya wis nek nang tak pamit salin arep ngarep. Nggih, Pak. Oh iya iya. Wis dolan aja lali mulai omah. Semangat Jo. Gundul kan. Ndi? Dol! Hei! Wah, ya. Awas, darane lunyu. Mau panas-panas ini apa nanti? Panas kok ya bengak ngono. Es rokok es terus rokok rokok. Ya apa Bu? Tapi goreng. Lah emang tas tangi kok iki? Iya, dibuka iki. Piye Jo wong geprek iki? Sampai goreng geprek. Itu tak ngombe. Hari ini, main aku suara apa ini? Lalu kita ada sego bapakku sawah. Bapakmu kecut dong. Nyapa kok? Bung, dia kecut kok. Syukur aku. Aku manut. Yun, tak dengar cek ya. Ya kok. Pamit no. Gendeng melu yang ini ngarit. Bapak harus rekep loh.
Lah sepedanya kok di sisi ngesek to? Ibu sekedap. Apa nih, Di? Ini sawah Bu mang lali ra pamitan. Lah iki segone kali. Yo mak terus kancaku. Hei, seret bos, seret. Hei bos. Hei, terus ke bapakku iso ora? Iso ya Pangan. Masa ya? Nggih. Iclik enak. Licik enak. Hei, ben bapakku. Iya. Ini segang ora? Enggak. Nara bos. Kopi bos. Kopi. Motor apa? Bensin enggak banyak motornya nek di sini. Ayo sih, tenek motor. Motormu. Coba didelok. Ora nek pakai tok kuwi. Wis kebunya apa ya? Dil yo. Yo saiki Dil, yo. yo. Neng dilek ngopi. Dil mek kancaku bos. Saiki ngeterne sepeda bapakku. Wis yo yo. Saiki. Yo. Wis yo. Berangkat. Takone. Wih, seco. Takone yo. Wih, alam bos. Kapan kuwi lho? Beli kembali pangan nih. Ojo. Wis ora ada wong telu kok ditanggung bareng-bareng guys iku lho. Dan bapakku kok. Ora. Aku Ibang dimen kok ibang bapak tak ikel iki ibu. Yo. Hop. Seto sabar to. Wah, Ayo. oh nang Ayam Tegal lawe. geprek, ayam geprek. Nang Tegal lawe juga ayam. Ayam geprek. Wae Bos. uyah opo. Ayam geprek, Bos. Waduh, ceblok. Ya apa? Kurang juga, penting kan sego mau lek muni apa lauk. Sego ngono. Rasukan betul. Ya nih. Tekone lawet tutul pitik mengesakne. Sesama orang yang harus berbagi. Ceblok enak lho. Yo budal. Yo, bro. Seto, sabar. Kebablasan para lime. Iya lek numpak sepeda dan goblok. Iki Pak, segone. Iki segone tuh. Udah Pak, sego. Kawan panas, Jo. Ngiyup yo ora kok sego tok iki lho. Wah, gila Pak, ngono kanca-kancaku di Mang. Lah terus Pak ngene mangan opo lek kok pangan lawe. Yo suket iki panganan.
gawa-gawaan tak terima. Oh, ala lele kok anakku tak pecok tenanan. Betul Pak. Weh. Akhirnya yo ra mangan ngene. Waduh, Pak. Tujuh panas. Sego lho. Yo. Mulai Panas. Teri sego yo nesan. Wes ntriman. Piye to? Begot. Tuwek begot. Ora enek lawer. Bang bojomu tak itelik engko. Duh, sapa sing gandeng? Tak gandenge. Weh ojo. Ngapa kamu Berapa? kecil? Oh. Loh. Teko kene kowe. Boleh. Sido oke. Apa kamu roana lho? Enek iki. Yo. Ya. Mas, pesan. Wah, pesan apa nih? Ya dong. Wah, Kene. Apa Mas? Bebas Mas. Apa kowe? Mas apa? Siapa? Es teh hangat. Iya, es teh hangat ikan kowe. Masuk. Masuk. Siapa? Yes. Yo es apa? Barang. Sembarang. Sasih itu Mas. Aku bakal lho. Apa? Mas kowe. Ojo. Mas. Mas, yo, iki ngono seno. Ini Mas repoti. Mas, kenapa ora ngiri rokok? Nggih. Mas aku njaluk rokok ya. Duwe monggo. Aku nek duwe pokoke itu rokok. Sunan. Nggih. Lah rokok e. Monggo ora. Oh, tak lek to. Bae. Kula pun niku nampil korek lho. Sun Mas. Nggih, kula nggih matur suwun. Monggo. Bijak ini apa iki? Jo, kamu sama ini loh Jo. Pas. Apa? Iya, cak longsor yang ini kelakuan Isan. Dari kok ikan ini. Iya. Wong ora DPW. Oh, yang ini kelakuannya seperti yang ini. Yo ngene lho kelakuane bocah-bocah zaman saiki. Totonane angel. Muga-muga ya dikai paringi sehat dan kesadaran. Dar, muridnya Pak Bondan anti gedar. Jane anakmu amendut. Lah kacek ketok. Lah, kowe ora. Jajal ta, Cuk. Ya ya.
Thank you.